Terpantau cuaca hari ini ki rada terang cah, rada benter sithik. Dadi ya rada cocok mangan sing seger-seger ngene iki kaya toh jangan asem cah. Lah jangan asemku ki mangan jangan asem kates, terong, karonan kacang cah. Lah untuk adune ku ya tak gorengno tempe, karonan tak gorengno tahu, karo goreng iwak kuningan cah. Lah sekedar tip dari aku cah, nek pengen goreng iwak kuningan ku gak kualat kabeh ning nggone wajan, gak di wajan anti lengket. Lah iwake sing wis mari dibumboni ngene iki diwur-wuri karonan tepung terigu terus diaduk-aduk nganti cemaruk. Lah contone kaya iki wajanku ki wajan wireng ngene iki, ora wajan sing anti lengket apik ngono kae cah. Lah iki yo gak kandel sama sekali. Terus hasilnya ku nek wis mateng ya rada kemriak ngono lho cah. Lah mari ngono terus tak geno sambel soalnya jangan kumang kok rada kurang pedes. Lah nek wis mateng ngene iki wis ditata kabeh, tinggal digawe sarapan sak anak sak bojoku cah. Wis monggo ayo madang, rasane ku ya withuk tenan ngono lho cah.